gede lah. Ora kok jajan Mbak Sajen lho. Lho, saya habis nek tuku. Orang karo gelasnya sing lho. Kenapa? Tironan Mbak, hari gini masih dapat 5. Kono senengane sing ngene iki ngelek letek-letek karo Mbak. Iki piro iki diitung ora iki? Ya tak hitung. Nah, bisa. 1.000, 2.000. Si mbok ya blonjo napa kae? 4.000. Bakule selak lunga. 6,5. Jajanan to nak roti. Roti. Jenengane bakulan ketahuan piro ya, Mbah? Aku cilik ya, Pak. Tapi dolanan kucing kae. TKW urung ya, Pak. Berarti jenengan lekase anu. Alah, wis 3.000. Beto kok bungkus dadi kurang sih. Berarti 30 tahun pun enten. Konjono Pak, aku lagi pirang tahun Ngopo dodole seneng. Lah, lah nggih no malah sing marai senengi awor wong akeh niki. Jagungan wong akeh, kepethukan wis marai seneng, sehat. Kon dhisik komplit lho, Mbak. Yen mi dhisik iki. Lah iki dona ora dodol kok. Paling sing ngene iki cek piro iki ora dodol. Iki doan Natalan. biasane dodol iki yo. Jenengan yo ora ning gereja Natal-Natal. Seneng bali Natal. Men Mbak. Men jenenge Mbak Sati ya, Pak. Kita ngomong kan loh, biar kan loh di tangan. Tapi ini gelem. Oh, ya enak sih malu. Terapinya nih. Iya. Empun. Main busuk dhewe iki. Tak boleh sabar marah sabar mikir ae kok tak tukon. Nah, apa aku ngatur Biasanya neng onde-onde, ya apa kan Mbak? Coba, letak cair. Itu yang kemangan ngangkon endok motor raine brontok. Wis nyirik. Tak elang. Nek ingin arek kae kok kayak seblak endoke to. lah tuku ne apa? Takon anu ki lho Mbak Sirku tak kenal. Sapa kawi ka? Es apa? Mari masuk. Kok kaya uyuh wedhus ya. Takon Iya, jarang. takon. Kacangmu miro iki? Beneran? Anu resik-resik. Dikukus. Memang aku nak kacangnya enak dikukus Mbak Jan. Enggak mau kan. Mbak apa-apa aku tak kukus. Enggak mau kan ini. Kok kacang kan. Ora aman kacang ben laku. Kowe ta sing enggak. Ora tak ngomong kemange. Aman kacang seneng kok kacang. Ora nek ngene kan dodolan ya Mbak. Dan dhisik aku melu tabel lah ya pokoke aku jadi kelingan. Anggar dijajake kok Lah kok pengen Mbak meneng kene digulung kon balik kenyate tamene terus. Ini iki udah-udah. Ayo, apa nang
Awet, Mbak. Aku pergi nak rapat kena kelipan apa rewang apa nyambi. Oh, pergi itu biar penting apa kena tahu. Bapakmu melempon. Wis. Aku mulai jangan yang ngomong. Jaga sama anakku pegang banget. Mau dari mau bang Ngono murah tuan. Kita terus balik apa aja mampir-mampir, Mbak? Mulan-mulan wis tekan omah ya, Mbak. Lah iya wong ya turun dengan mengetan kok merambet mulon sithik itu tekan omah. yang pantang kita awal katanya sama Mbak Sati ya. Kayak kita ya orang ganti ya, Mbak. Kan bisa ya, Mbak. Kita murah orang ganti sampai